Ini. Tak sudono iki lho. Nah. Iki lho bolo. Nah. Godhong kelor. Ngerti pola kesaktiane godhong kelor iki. Nah. Iki lho. Iki bolo. Wis cukup sakmene ae tak sudono kesaktiane godhong kelor engko ya. Ya melaku. Langsung ae digodhog bolo. Nah, iki engke wis tak umbah, wis tak preteli, langsung godhog ae bolo. Oke. Ngenteni bolo. Digodhog perkiraan 15 menit bolo. Wis 15 menit bolo. Nah, langsung patene kompore. Nah, koyok ngene iki lho bolo. Banyune nek wis kekuningan koyok ngene iki, berarti wis cukup bolo iki. Nah, saiki didemne bolo. Iki rada adem sithik balu dieksekusi bolo. Ngene lho bolo, cara ngetes kesaktiane godhong kelor bolo. Nah, iki tak acepane gelas loro bolo. Sing siji iki tak isi banyu godhong kelor sing wis tak godhog mau bolo. Iki rupane kekuningan koyok ngene iki bolo. Hop, sakmene ae. Oke. Ya hop, nah koyok ngene. Lah iki lho bolo, rupane kekuningan koyok ngene bolo. Selanjutnya gelas sijine bolo. Iki gelas sijine kanggo apa, Cak? Gelas sijine tak isi banyu putih bolo. Nah, terus ojo beg-beg. Hop, sakmene ae bolo. Selanjutnya sing banyu putih kae tak iseni bihun bolo. Asli ilmu tuwa iki bolo. Ki ilmu warisane mbakung iki bolo. Nah, maksudnya piye sih Cak iku kok banyu putih dikai bihun maksudnya piye? Ngene lho bolo, maksudku iki banyu putih tak kei bihun iku anggap ae jeroane awak dhewe bolo. Anggap wae betadine iki adalah lemak sing awak dhewe konsumsi wis tahun-tahunan bolo. Wis ngendal nang gone jeroane awak dhewe. Jeroane awak dhewe sing maune bersih putih koyok ngene iki bolo. Lah reget karena awak dhewe kaken mangan sing berminyak bolo. Akhire awak dhewe jeroane reget koyok ngene iki gampang lara, gampang penyakiten bolo. Lah salah sijine iki solusine bolo. Nah, iki lho, Cah, delok to, koyok ngene iki lho. Lah. Banyu sing wis reweget koyok ngono kuwi wis ireng, mine ireng. Nah, disoki banyu godhogan godhong kelor, langsung balik putih maneh, bersih bolo. Nah, iki lho bolo manfaate godhogan banyu kelor bolo. Kesaktiane godhong kelor ya nang kene iki. Mangkane ojo gemeh-gemeh, ilmu tuwa iku tetep sangat bermanfaat bolo.